Saben niku nganune napa jenenge niku? Apa ne? Le mendhet semonten niku. Juku apa kuwi? Mendhet nada. Kaget aku. Nang kene sing ora. Waduh. Lagi kok pepundenku nang kene kabeh. Ingkang pundi? Ya iki sing nang ngarep ya pepundenku sedulur kabeh. Ya iki sing nonton sedulurku kabeh kok ya. Bos iki nggih ndoro, kula tak salim riyen nggih. Kali pepundhen sedanten nggih. Wah iya. Nggih. Wis kono. Ngaturaken sugeng siang Bapak. Kula ning ngaturi napa to? Mbak. Mas napa Bapak napa yang? Mas nggih. Mas sugeng siang Mas. Nggih. Alah, kedawan iki jarike. Ngaturaken sugeng siang. Nggih, remen mboten ningali niki. Dadi mban ngono rong dina tak pegat kok. Lah jenengane ngendikane niki para pepundhen lah kula nggih kudu salim ngoten. Lah ya nanging rak ora ngono dadi kemeren sing sebelah kono. Ah sing mriku nggih. Niki dereng telas ya dereng kula salimi kabeh ndara. Rene yo. Pripun ndara? Tak kandhani. Enten napa? Wis tau ngemut kala jengking. Hah? Kala jengking kok kan ngemut? Lah wong kowe iki arep tak jenggleng kok yak-yakan tekan ndi-ndi to? Nggih nek ajeng jenggleng nggih monggo saking ngarep napa saking mburi. Saben. Ayo, kowe sing nembang aku sing jenggleng kowe ya. Kula posisine pripun, Ndara? Manut. Ngeten nggih ngungkuri napa saking ajeng? Saben semanten, Mas. Saben bengi. Kurang dawa mboten? Baleni. Saya ambil napas. Saben bengi. Wanda wanda. Nyawa. Aduh, entek suaraku. Wah, keleresan kula niku nggih ning libur. Jan ora ana sia-siane. Lah kowe iki nek tak bleske ngono ya ora marem kok. Lah iki kudune nggih ngoten, Ndara. Dadine lagune Caping Gunung niku mantep regane larang, ngoten lho. Lagune larang. Nggih. Ayo, Dit. Kok diajeng terus to? Ayo, Jeng. Kula niku sanes kegiwa, Ndara. Lah kowe iki meh persis lho yo. Napa malah ayu kula? Heh, ayu kula. Ayo ayu kowe nek nang Hong Kong nonton. Ning kathah pergi kok nggih ndara nggih. Lah kok ngerti. Lah nek kula niku ayune meh bisa wang saking Gunung Kidul riko kok ndara. Yen memajang mong karo lah kowe iki wis padhep rene kok ya balik rono to yo. Lah kok pripun dalu? Lah sing napa ta? Lah jenggleng ki mau. Oh, kula kedae majeng mriko. Lah iya. Nggih. Ora ngono. Kakean ceker jarene sing wingking wah. Mergo cekeran dadine kakean ceker. Amulane kuwi. Kamawe wetu. Wes iki mau. Gaduk. Gaduk untuk fatal untuk. Lah kowe iki ya sing ora-ora kok. Lah pripun ten Ndara? Sing gawe-gaweke tukang kendang lah iki. Niki nek mboten Mas Kelik mboten saged niki kendang. Biasane ping 5 mung papat ki. Pripun? Biasane ping 5. Ping 5 kuat. Oh, iya. Pat. Jarene njenengan nggih ajeng
Nek kula caling nggih. Pacitan. Nah, dibuka pasukan. Sarwi. Lah kowe iki tak tututke malah mulek e. Ning kula seneng ndara jenengan yo iso kemucing ngoten. Kula niku rasane wah, yo kaya entuk dhuwit sak yuta. Ya seneng-seneng ning rada senep kok, Yong. Lah kok senepe? Mergane nonton awakmu kuwi. Awak kula kados napa to, ndara? Ra ngerti senang sing to, ndara. Nek sok umpama montor kuwi yo. Nggih. Heeh, nek saka ngarepan ki kaya Yamaha. Sok ngarep kados napa? Yamaha. Yamaha. King samping kaya Honda. Honda. Lah kok kaya Honda? Lah iya beda kok. Mergane rada gedhe. Gedhe. Napa ne? Blegere. Padar Barfoso lho kula sampeyan. Ya ngarep saka kaya Yamaha. Saka mburi kados napa? Kaya bajaj. Napane sing ketok gajah wong langsing kaya ngene kok gajah ta to. Lah karang gegeden bemper. Bempere padar loro lho niki. Dua kali ngisor. Neng luwe gede nek wong sing kae yo. Impun di tandara. Sing nambe gemusing niku wah jan piantune ya ayu tenan ndara. Sing kae lho. Nggih. Iki sajake sangune nggih kathah ndara. Panah. Demen kula ndara biasane kelamben niku kon pudoh jan. Jajar jenengan ya anget e wah. Anget, anget. Aku sing remuk. Lah kok remuk? Lah mergane dina iki kon do kaya ngene yo. Kula sumuke ndara. Panas udan. Udan panas. Kula tak kepengin nyoba sindene nggih ndara nggih. Nah, iki sing ayu dhewe ngendi iki ya? Sing tengah iki. Sing tengah ndara. Ayo dhewe. Pripun? Nari ki ra enten, Ndar. Sing tengah niki lho. Kowe iki yo ra tertib kok. Pripun ta? Mosok sinden karo kursine ayu kursine ki rek yo ra tertib to kowe yo. Mboten ngoten, Ndar. Sing Mbak Iin nggih? Iya. Mbak Iin, pripun? Panas sedan aling-aling opo cepi gunung campur sarinan ku arep jaran ke pangan Bali. Ayo Bali nang omahe dhewe-dhewe kok ya kene angel-angel tek ngundang Lesmana Wuyung tekan gone mung dikon jaran kepang. Lah niki regane kan larang to nggih. Kudune dikeki pepak, dicaosi pepak. Oh ngono. Lah nggih enten jati lan enten campur sari enten apa meli dangdut niki wae campur dangdut niki ndaran. Oh ngono ya. Nah, dadine seneng dangdut, gedangdut. Dangdut ngene iki ndara. Pinter. Kula kelinge gak dadi. Kula kepengin napa? Kelingan gak dadi penyanyi dangdut riyen niku ngoten niku. Kowe pas muter ngono ta? Hah, nggih. Dinceng karo Pak Tumirin nge. Pak Tumirin? Lah kae nek Bruto kae diricari-cari wis pirang kilo bune ngono iki. Sinten sik diricari-ca? Lah Brutomu. Kula niku mboten duwe Bruto ndara. Lah kowe iki sing ora-ora wae kok. Tegese ngeten ndara kula niku kemutan riyen jaman dadi penyanyi dangdut. Oh ngono. Wong antek semuntakne kok
spreading nyawang kula lek goyang loro. Beda ya, Yang. Nggih. Heeh. Aduh, ngantek sumuk kula ndoro. Nadyan. Dereng panas ta? Loh. Mpun dereng ta? Ra wis to karo Mbak Iin. Nggih. Heeh. Dilanjut malih napa panjenengan ndoro? Ya kae di serake. Sing tunggal nggih ndoro. Nggih. Jeng jeng sing ayu dhewe. Saking tlatah pundi niki? Iki saka sing pundi? Kebumen. Nek kula sing niki pun apal sing Kali Gesing. Nek iki nembe pinanggih ping kali niki nggih jenggih. Heeh. Nggih. Diparingke, Dat. Ya ah. Wes. Ayo. Kepripun iki? Kok kepripun ketekak? Lah nggih kepripun sih? Lah kepripun apa niki ya? Lah kula kenapa teng mriki? Nek iso ya kon padu karo aku. Iki mbanmu kok ya ora kaya-kaya kancamu to, Yung. Lah kon nembang teruske kok malah kon kepripun iki lho. Omongke yo. Wong kula ket wau ngantuk kok. Heh? Ngantuk. Dadi doh kono doh kene tek ngundang mong kon ngantuk to. Lah dalah. Ayo ya. Nadyan. Waton serta jan mboten kedhep-kedhepe. Mergane apa? Lah nyemanggaken kok tak tanglet nggih. Kuwi isih enom kok, Yung. Kang Mas, panjenengan kok mresani kula jan ora ana kedhep-kedhepe. Pripun to? Remen. Remen jare. Remen kalih napa nek? Campur sari nek. Oh, kula ketok napa kerokane kula. Isin kula jane sing ora iya nek. Yo! Terima kasih.
Kelandara. Iki mau. Lah niki pripun lho bemper Kelandara? Aduh. Nek kuwi kok kan pir nek kuwi kok. Napa? Pir. Pir. Heeh. Niki tindeke Cak Bendara. Kowe ngerti pir po? Lah nggih ngeten iki. Niki pripun ta Ndara Cak Bendi anake Ndara? Aduh. Iki. Niki ra iso mandeke. Kowe iki aja marah-marahi simbah iso birahi lho nek kowe nonton kaya. Jenengan niku mboten ngertos ta? Nek ngeten iki malah nambah semangat Ndara. Semangat, semangat. Sing ngarep kuwi sing semprongan. Wah, mandek dhewe njenengan tenan. Wis. Pun tak demok. Penak ya ya. Penak tenan lho jenengan. Wah, tambah semringan Ndara, tambah bagus jenengan Ndara. Kowe aja marah-marah sing ora-ora lho ya. Lah nggih mboten. Panjenengan niku menahi gemujeng napa? Melengeh ngoten tambah ganteng. Lah iya. Iki gandeng misawan kaya ngene iki yung. Pripun Ndara? Mulane awake dhewe kae mau ora iya ana pamundutan to yung? Pamundutan sing pundi? Pamundutane meh rahina ya. Rahina. Nggih. Kae dipasrahke wae sing saka Kebumen yung. Oh nggih. Sing paling barat saking sing piyane cilik dhewe kuwi. Cilik dhewe apa? Mlenek ngoten kok cilik to Ndara sangune kathah dhewe ngoten kok. Heh? Sangune kathah nika. Lah saploke karo sabar ki malah lemu e. Apa rabuke kuwi cocok to, Yung? Sajake gemati. Garwane gemati. Heeh. Bendina dirabuki. Aku ya wis tak takokke kapan matine kok. Napa? Sinten? Jenenge ku nek ndedonga mbok sing sae. Maksude iki pitike sabar ki kapan matine. Oh, njak aseng ki rawuh napa? Lah iya mongsene sabar arep mati ngono apa senengen tukang kendang. Niki